duwe bayi kaya ngene iki ape tak pacul negara hukum. Cara tak pamerno nang tangga ya ngisin-ngisini. Rupa kaya gemboke neraka. Ya ngene iki lho, biyen aku mulai tanggapan lodruk diperkosa rek mendem-mendem dadine ngene iki. Gak sudi kula nyusoni. Tau nyusu aku grepes rantas pentilku. Kon niku bayi apa siluman? Kowe nang turu. Enggak. Turu. Kon gelem turu tak gak kon? Enggak. Turu. Ayo. Turu. Enggak. Kowe kan. Enggak. Turu. Turu. Jalan. Kon njaluk kelon. Ah. Berengen aku mari ngeroni kon. Ayo turu nak. Lho ngene iki lho. Kurang ajar. Kape tak pateni ku ya apa? Aduh, yang ngene iki oleh-oleh aku biyen buka aplikasi micet. Sing duwe aplikasi jelas guyu. Lah ketane turu iki, turu wisan, turu. Kuwale. Sing nyanyi aku iku. Lah apa bayine kok sing nyanyi tak lelo. Gak pantes. Oh, lamuke akeh. Tak kemulane anakku. Aduh, tak kemulane. Para sederek. Monggo nang kumpul anakku bongkok. Ben cepetan ya, Lang. Bu, Apa? aku enggak. Jo apa? Jodan. Jo apa? Ayo. Jaluk apa? Jodan, Bu. Jaluk dot. Iki ana dote, Nak. Ajane susune buke iki gak iso metu. Iki ana ngentut kon. Ngilani. Ambularaan, Cuk. Jaluk dot, Nak. Jodan. Sik tak ceki sik. Lho enak. Tak kocoki sik ya. Enak. Iki cekelan nak. Lha Bu, maku. Aduh dengkulku ketatap. Wis dilapi lho. Nang turu. Nang turu nak. Salam. Lho anakku ngompol. Duh, alah tak lapane rek. Tak pasangane. Aduh, cek. Aduh, panas. Cek bersih. Kowe nang turu. Ambaan lo bayi yamene gak turu. Salam. Ono bayi tak bajingan. Kon men dablek-dablek. Aku wis gak sudi ambek kon. Kon tak dol kon. Emak Bu. Lho, ibu angkatmu ayu. Emak. Wis katik momoan. Meneng Cik.
ngentutan. Kon ngentutan kon. Sini. Ana bayi kok bolak-balik prat-pret. Weh turu. Weh turu.